Loh, iki cepet dhisik. Ini ya toh. Kurang asin apa kurang legi? Saya tahu. Ya golek Pak RT. Ya nyo, tak nemoni Pak RT dhisik. Masa opo iki? Panas iki maunya pitangku. Wis sak karepmu. Lele yang wis tuwek dadak masak-masak barang. Jangan. Panas iki. Monyoh cangkeme. Enak ya? Enak iki kurang asin sedikit tapi. Mana lah. Apa tadi? Ya, apa? Ada akal kali.